Lunging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsung wengi kalawan wulane ndadari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun pepundhen sepuh sesepuh aji sepuh ingkang satuhu kinabekten. Dhateng ngarsanipun bapak lan ibu ingkang satuhu winanti ing pakurmatan. Ugi kadang kawula muda-mudi ingkang kawula tresnani. Saderengipun kawula matur awit mundi dawuh saking panitia Malam Tirakatan Ambal Warsa Kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 80 taun. Langkung rumiyin sumangga kula nderekaken manjataken syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa inggih Allah Subhanahu wa taala, ingkang sampun paring kula lan panjenengan sami katitik ing paku punika saged kempal manunggu wonten ing papan palenggehan bilih kawula mriki. Bilih adicara. Ingkang kaping satunggal non inggih pambuka. Ingkang kaping kalih non inggih nembangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Ingkang kaping tiga non inggih doa saha tahlilan sesarengan. Ingkang kaping sekawan non inggih sambutan ketua RT. Ingkang kaping gangsal non inggih sambutan ketua RW. Ingkang kaping enem non inggih sambutan ketua panitia muda-mudi. Ingkang kaping 7 non inggih pengumuman saha seserahan hadiah lomba. Ingkang kaping 8 non inggih pentas seni saha hiburan. Ingkang kaping 9 non inggih ramah tamah. Ingkang kaping 10 utawi pungkasan non inggih panutup. Adicara ingkang kaping setunggal non inggih pambuka. Para rawuh ingkang kinurmatan, kados kita sampun aturi pambuka. Mugi sedaya acara kita dinten menika saged lumampah kanthi becik. Supados langkung tertib, monggo kita miwiti kanthi maca basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara ingkang kaping kalih non inggih nembangake lagu kebangsaan Indonesia Raya. Selajengipun monggo kita sami jumeneng lan sesarengan nembangake lagu kebangsaan Indonesia Raya minangka tandha rasa cinta lan dumateng NKRI. Adicara ingkang kaping 3 non inggih doa saha tahlilan sesarengan. Para rawuh, sakmenika kita mlebet acara doa saha tahlilan sesarengan. Minangka wujud pengajap mugi para leluhur lan para pahlawan bangsa pinaringan papan ingkang mulya. Doa saha tahlil badhe dipun pimpin dening Bapak Kiai Haji Zainal Mustafa. Monggo dipun aturi. Adicara ingkang kaping sekawan non inggih sambutan ketua RT. Sampun kelempahan doa saha tahlil, sakmenika kita mindhangetaken sambutan saking ketua RT Bapak Samsul. Dumateng Bapak Samsul, wekdal lan papan kula aturaken. Adicara ingkang kaping gangsal non inggih sambutan ketua RW. Selajengipun monggo mindhangetaken sambutan saking ketua RW Bapak Wardoyo. Dumateng Bapak Wardoyo, wekdal lan papan kula aturaken. Adicara ingkang kaping 6 Non inggih sambutan ketua panitia. Sakmenika monggo kita midhangetaken sambutan saking panitia malam tirakatan. Ingkang kaping ugi dados wakil muda-mudi dumateng Saudara Danang, wekdal lan papan kula aturaken. Adicara ingkang kaping 7 non inggih pengumuman lan seserahan hadiah lomba. Sakmenika mlebet acara ingkang ditunggu-tunggu, ingkang punika pengumuman saha seserahan hadiah lomba ingkang sampun kalampahan wiwit dinten menika. Monggo dumateng panitia dipun aturi nyembataken juara saha paring hadiah nipun. Adicara ingkang kaping 8 non inggih pentas seni saha hiburan. Para rawuh ingkang kinurmatan, selanjanipun acara kita dipun gayengke kanthi pentas seni saha hiburan saking warga saha muda-mudi. Monggo kita sami nyemak kanthi remen kanthi tertib. Adicara ingkang kaping 9 non inggih ramah tamah. Salanjenipun monggo kita sami sesrawungan nedya sesarengan saha guyub rukun wonten ramah tamah supados paseduluran kita tansah kenceng. Adicara ingkang kaping 10 utawi pungkasan non inggih panutup. Para rawuh sedaya, sampun kalampahan acara demi acara. Mugi acara malam tirakatan punika saged paring pepandang, nambah syukur lan ngiket paseduluran antar warga. Monggo kita tutup kanthi ngucap hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mengkaten saking kula, bilih wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.